yon marang slirane Madang Mas Bim. Madang tansah kumawanging netra jero ati kadung tresno tan liya amung sliramu satemah lara Eh, tepuk tangan. eh, Monggo Bu. monggo monggo. lamat wis katon tejane yen mbok rangkatan mancara aduh wirakane sinawangan amboseni yen beseng murni patut nadyan bebasane kalingan godhong salembar limas was koncetan rasa sayang
Matur sembah nuwun. Bu Wahyu, Bu Neti. Le do joget kaya senam. Ora dombo to? Dombo ora? Wis ora dompo Lumayan ya. Kono mau sono apa kono mau? Kene isih enek Liwung Budhe Prastiwi. Terus lali janjine. lali janjine. Terus lali janjine mau wis ya. Wis. Roro Jonggrang, Roro Mbak Nes. Jonggrang. Iki musuhe sapa? Ya sing bar madang, Truk. Heeh. Heeh. Roro Jonggrang ku sing bar madang. Amunisine Karo wis. sing ket mau madang. Wah, cocok jane iki. Jane ya ora apa-apa ya. Ayo. Loro. Loro kudu ana duet. Mas Bimaris karo Mbak Anting. Apal. Malah padu. Mado padu piye to iki? Ya wis Mbak Agnes. Mbak Anting ora apal kok. Karo sapa? Karo Mas Bimaris. Lah iya. Sebar maem kok. Ya aku ki kono duet sing aku ya ora apal lho iki. Boleh men bapak catetan. Iki ana catetane to. Ana ning Google ki oke aku nulis lagu Roro Jonggrang lirik. Nah, ngono jedul pisan. Lirik. Nah, Lintang. Apa? Lintang Kairo. Heeh ya. Karo kowe dhewe. Lah aku ya blas. Padha Padha ya wae. padha. Ayo iki mau aja lamis. Ayo Roro Jonggrang sik kowe mau. Ajare kowe ora apal. Lah ya wedok karo wedok ya ora masalah. Kowe le duet. Oh iya. Oh, paling Roro Jonggrang karo Bandung. Hah? Hop, Wah, nggih. Pak Digino. Oh, nggih, Pak Ah. Dik. Kali Mbak Agnes berarti, gitu. Kali Mbak Agnes. Heeh. Oh, Monggo, Pak Dik. ning iki ora oleh apa-apa wong diayahi dhewe. Komat bleh-bleh. Heeh. Sidora iki. Sido. Agene. Monggo. Mbak Aku ono Agnes. kowe kok. Pak Digino. Monggo wis sepoti. Disepoti no, disepoti. Heeh, sepoti. Ketoprakan. Kedoprane. Sekenginjang Nggih, Bapak. Seko Ginjang, Kendok Ayu Lintang. Alhamdulillah. Duetipun Roro Jonggrang bertiga nggih, Pak. Ora apa-apa, loro malah biyen apik. Aja lali nduk sopi tanggal 7 iki dilingkari Oh, tanggal tujuh. tahun 2026. Oh, tahun 2026. Ya ampun, Ben nggih. nancani anak Mas Gading. Terima kasih Bapak, insya Allah.
Cek tahun 2025 wis dikon ngungkeri lho, Mbak. 26. 2026 iya, kok 2025. Oh iya 2026. Nggih, Roro Jonggrang. Heeh, sing siji Roro Jonggrang sing siji mbane kuwi. Sisi recong. Dalam? Oh langsung mawon nggih. Oke. Oke. Sragenan nggih. Monggo. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja kumalengkon. Barang iki kanggo kudurung rampung. Bela mati Kamas Prabu Gopala kang wis seda kapuhing kono tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Roro Jonggrang manut sing pundhut garwa. Joko Bandung aku duwe kebono. Candi Sewu sangati kudu dadi. iya Jonggrang manyuwun tak turuti Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran Kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung kowe aja kumalungkun. Barang iki kanggo kudurung rampung. Bela mati Kamas Prabu Gopala kanggo seda ana ing Obat-obat kowe wanita keparat ora ngerti Bandung lanange jagat putra ratu panggih Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Roro Jonggrang manut sing pundhut garwa.
Matur suwun. Terima kasih Mbak Matur Putra suwun, Dikari. Pak Putra Sampun Dikari. dipun dueti. Sebangun Mbak Agnes. Injih. Nah, Matur iki. sembah. Oke, saya juga sudah. Sekedap. Sekedap. Niki tesih wau niku enten anu. Aja lames. Aja lame terus mau ana sinom gandrung. Wis po? Wis sinom gandrung. Oh ya wis. Ah, Berarti wis. aja lames. Heeh, aja lames. Iso ana apa meneh mau? Lewung. Lewung. Terus ana apa meneh? Aja lames lewong. Kalih napa? Apa dideleki ngono aku entek kok meng kuwi kok. Ampun. Oh, sampun. Ora ana gala-gala apa? Oh, Ya wis nek wis ora. ora ana. Favorit e. Sip tenan wis ngene gala-gala. Yang mana dulu, Mas? Oh, Ini. duet riyen. Yang Duet duet riyen. Oh. Ya sak Aja lames. kamat sak isa-isane ya. Ah, karo anu Ding, aku kok di angen-angen tuh pertanyaan aku. Apa to jane iki? Jane kowe iki ro lintang ki piye? Tekon kae ne. Nah, Loh, iki tak tekan. netizen iki wis kebacut baper lho iki. Weh, tekono to. Majake. Pripun de lintang? Oh. Dalam. Loh, le tanya Mas Gading aja. Lah kok aku ki ronoke kok malah rono ngrenekke. Oh lah. Lah apa balikan wae yo? Oh, baik-baik aja ya. Baik-baik aja kok. Baik-baik aja. Jane iki kepiye ngono lho. Mesti anggere enek apa-apa ki mesti lintang, pawukir. Heeh. Nang TikTok ki sih anu fans lintang pawukir karo emot kae lho. Jane Jeblukan ulang tahun kae lho. jane iki biyen-biyene piye apa gur sandiwara panggung apa ya nyat ana rasa tenanan ngono iki lho. Wah, Nah, gitu. Ya tenanan no, Mas. kowe didengarkan kowe. Oh. Dirungokke. Tenan ora. Tenanan. Kowe krungu dhewe ta kowe. Oh iya. Majake. Nah saiki terus kepiye saiki? Lho, Saiki terus mau wis terjawab. kepiye? Baik-baik saja. Iya ya Dek ya. Iya no. Oke. Ning enek hubungan apa ora iki? Tekon kae coba. Tanya Mas Gading aja. Tekon mburimu wis isan mbokan kok rasa. Heeh. Wis aman-aman saja. Ya heeh. Yo, wis ya Saiki apa iki jalames. kok jolames? Piye to jolames? Nggih, Yo. aja lami. Ketebak Ora Mbah Kanting. Yo tenggo wae. Jane iki apa ada lho, ada apa lho jane iki. Heeh. Langsung langgamnya aja ya, Mas. Oh, nggih, derek. Nggih. Nek kula mboten saged nyuwun ngapunten. Engko dituntun karo Dek Lintang. Berapa ya aku ki picak rumangsamu. Tonton ngono lho. Engko ki nganggo kacamata ireng kok ta. Lha kon nulis tukang pijat. Tenanangang senengane kok. Janji wong mani. Oh, ora apa. Ora sida Aku duet karang- ya, Mas ya. Pripun? Ora sida duet. Mau dereng siap lah kula niku di apa jenenge diceting Pak De Putra Dikari Gena Baladewa niku 2 hari lalu kok ya. 2 hari lalu niku mangke iki ya le iku diapalke. Oh nggih. Lah kok malah Dadakan ketekan nggih berarti Bapak ana apa Putra. jenengan pripun? Dalam Pripun? dadakan nggih berarti Bapak Putra Dikari niki wau. Oh 3 3 hari. hari lho. Kuwi pas banyak kumpulan aku kae terus tangil turu menyang nang kampus kumpulan. Oh, enggak sempat ngehafalin. Nah sampai rumah menghafal ning kok ora mlebu-mlebu. Menghafal ki nyantol. nyantol sing nyeneng tawangku mau nyantol. Oh to. Gala-gala. Nah, gala-gala ki nyantol.
Terus apa jenenge? Singkong dan keju barang nyantol. Nah, bahasan terus habis itu Hamin 2 kuwi Ya. ngapalke. Bengine iki aku latihan hari sebelum wayangan sik tadi malam. Nggih. Aku enten latihan kagem benjang tanggal 7 itu. Ya. Nah, terus sampai rumah langsung kelipuk tidur. Tidur gak sempet ngehafalin lagi. Nggak semua lah nganu banget, kesel banget ngantuk. Bangun terus bangun sudah jam piro ya? Jam 4 po ya? Jam 5. Jam 5 malahan, jam 5 sore pokoknya jam 5 sore iki. Jam 5 sore. Terus langsung persiapan berangkat wayangan tadi malam. Begitu. Terus tadi tidur bangun jam 3. Jam 3 menghafal sedikit tadi. Ya. Ameng entuk ngarepe tok. Aja sok gampang jadi wong manis kuwi mau. Mengentuk kuwi Lah tok. ya mau jane diangkat dhewe. Napane? Lagune. Jajal sak bait kuwi tok ya. Wis ora sak. Kuwi wae wis sah kuwi. Sesuk meneh. Ya. Oh ya. Kapan? Ning kapan ya? Sesuk meneh iki kapan ya? Sesuai banget nih ketoke rono ae. Ora apa-apa lah. Gimana Mas Gading ini? Pripun? Sampun? Napa ada lagi yang dereng dipinangkani? Terus enten apa mboten? Kanton Lewung Budhe Prastiwi. Oh kanton lewat. Ayo ning ya dikancani no. Nah, dikancani. Oh, dikancani karo Mbak Lintang iki. Mbak Oh, Lintang. nggih. Mbak Anting. Karo Mbak Anting barang. Bertiga. Heeh. Kalau Ayo Mbak wis Anting. dermemeng. Ora apa-apa karo tambahi Mbak Agnes. Pras. Sisan 3. 4. Engko nek ketok dhuwur dhewe. Tambahi Mbak Orisa. Wis ngantuk kabeh lho Mas. Justru sing ngantuk-ngantuk kuwi. Sing kira-kira ngantuk sapa? Rasan mau wesan. Sing kira-kira ngantuk sapa? Mbak Agnes. Mbak Agnes. Mbak Anting kuwi ngantuk banget kuwi ketok. Ketok kuwi kok wis. Terus ana Yo Mbak Antil. Mbak Anti. Mbak kok njuk melu-melu Mbak Antil. Jeh, Mbak Agnes niki ngantuk. Waduh iki janes bubuk iki ya ampun. Ayo. Goleke Cahayu. bantal kono. Ayo to. Alah jarike kari buka. Glo malah kucinge glo sing teko glo. Ayo Mbak Agnes. Oh iya. Ini Mbak Agnes juga ini. Mbak Agnes juga. Jarene sing ngantuk aku mah ora ngantuk kok iki. Ngapuse. Sing ngantuk Mbak Agnes tok ya. Ibu ngantuk mboten Ibu? Sing ra ngantuk mimpin berarti. Waduh, Ibu ngantuk Mas. Mboten, aku betah melek kok, Nduk. Ah, berarti Ibu mimpin. Oh. Iya wis wong papat. Dhuwur Niki dhewe. napa tembange? Lewung. Oh iya nggih. Nah, wis ngantuk berarti. Oh Dereng. wis lali iki berarti ngantuk artine. Ayo monggo Wiyaga, jangan mengantuk. Senyum dulu Wiyaga. Ayo jating til, anu jatil ting. Weru e. Monggo. Yuk. Ting ting ting. Ding ding ding.